Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Bang Cus. Ki nyapa Bang? Anu nih, mesene siram grok bro, anu nih. Selain iki lho. Ki siram manual iki karo Bang Cus. Ini arep nyemprot Bang. Nyemprot apa? Prol. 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 Kok wis disemprot ya? Lagi umur piro? Umur piro? Loro. Loro apa telu? Loro apa? Rong dino. Lah loro apa? Kok wis disemprot ya? Yo iki gak apa-apa iki prol iki mang duwane suket. Ki anu ya, lagi perang dia. Ya wis. Mintip-mintip, Bro. Wis mulai tukul. Kingke wae nyiram manual, Pak. Pedhot ke lo. Derate. Ganti darat biasa anu gak kena. Enggak tak golek nang gandu kegedean gak iso. Darat cilik ngono kae. Itu cilik. Sing darat anu kalau kena. Darat apa wae memean sing cowilik iki lho. Ora iso lemes. Gak anu. Ini sing lemes kan. Yo encarban neh. Ini 45. 45 enake. Adanya di sana, Bro. Ning 45. Ndak gemprol ning digemprol. Aku kira ndelok ning omah. Caprel. Masa cek tidur caprel. Iki yo. Ki piro Bang niki 2 sasi tak paneni. Ya. Sing ngisor dibloke wis bar kae malahan. Dibloke. Masuk ekspor. Wis sing ngisor dhewe kae. Lingke tak tambahi saithik kurang saithik. Berarti karo sendiri. Nah, lah dibloke dijlong-jlong. Kuwi fungsine apa? Badhe dibloke dhuwur. Itu fungsine. Ben awet glutane. Karo nggo ngedangi obat iya, Bro. Lho prol gemprol iki yang kene kok kungkum gawe. Masa wong itu kan. Mestine to. Nek wis tangi perang WA wong. Tangi aku ngono. Gak mesti kamu di mana kok gendakane. Yo. Di bengi dengaran iso turu sore kabeh. Mosok keselan. Aku lungguh ning korsine my bos e sok tekluk ngono terus. Aku tak mulai pro arep turu kosel aku. Yo wong saprol dhewe tak ngerti ya teklak-tekluk. Kayak sing anu kae. Sampai jenenge tonjo neh. Niki. Mangan lagi sarapan. Kis bendina pokoknya ning kene Bang ya we. Malian. Nyepil wong sarapan ke lo? Nyepil wong sarapan. Mosok sarapane disepil. Kayak panggang ya. Kayak udah mbakku gitu. Kayak ngene mbake Bang Cos. Kayak tandur brambang. Yo, sepilon terus. Masa aku kan nyepil ning panggang. Delok wong mangan panggang ya, Bro. Delok wong mangan panggang kita. Delok wong tonjo nek. Cek tapi. Kayak engko berarti anu Bang sigar tonjone. Ya, Bang. Sigar tonjone. Kok wis sakmene sedelit wis seprapat ya? Kita lihat anu, Bro. Wong mangan panggang. Iki delok wong tonjo.
Dek, piye kok malah kalih ki lho? Hei, dasar apaan kok malah kalih ki lho? Nyapa ngalih, Dek? Benamu gong. Ilahane iki jar ditanduri iki kok. Cek diisi banyu. Kondi wing kae. Pral. Bae iya semangan delok ibu-ibu tonjo. Yo Bu sarapan Bu. Sarapan dah. Iya. Oh nggih. Monggo diseketaken. Nggih. Sangu neh lho. Napa? Oh, sangu. Kilonya. Iki buke sing ning kono kae ya. Iya, sing kilo turahane. Oh, nggih, monggo. Nang kene barang. Nggih. Apa kalah foto kalah. Duluane sing akeh sapa? Den. Njaluk kulit to? Ya. Piye, nggonakmu sok kapan panenmu? Malah Baru panen, Bu. tahun baru. Ki nggone sapa sing tonjo? Tonjo nggone dulur Pulanang, nggone Bang Komar, Karo ngene Pakmu. Pak Sadi. Ngene Pakmu. Oke. Ki lho, ngene Din. Ki sok kapan Din panen? Tahun baru. Ya, Natalan tahun baru. Mbok seket tahun baru apa piye? Jono. Ngono kuwi pas poso Din. Poso yo nggonmu kok. Mosok ya ki gak bejabuti soket. Ki nggone Brudin. Ini Brudin Monata lah, Bro. Lha iki ora ambek siram. Cah piye ki lho. Ki umur pira, Din? 8, 30 Madino. Apa jenenge kalahane kok ngono? Mau wegok-wegok lho. Kayak wong e. Kis wis anu kurang iki. Gung. Cilik-cilik. Ki nggone Din, kae nggone pakane karo Komar. Nang kene iki tak sini. Nggih. Golek samaran, Mas. Oh, nggih. Klo, Bro, golek saweran jeritin. Piye? Lele kena kabeh ora? Ora kena. Lah mbok buka. Ambrol. Oh ya wis. Lah aku lho. Micaran ditadeh sati-sati dibrol. Dalane kadung ambrol. Iya. Apa lagi arep tak cemplungi bae kok renek. Wis terak sampah kae. Berarti pitone pitone ilang Ilang to 400.000 ilang. Iya. Karepku jirine los jek enek pita pokoke. Jek oleh dhuwit. Bae renek. Ya, jang to. Ya jebol gak apa-apa wong isor ben ngrasakno ning kalen. Nak gelem goleki Kuwi to apa? ning kok sawah-sawah. Nek gak konangan. Yo ora sing soloke kan jek akeh. Kok kene, Bro? Lah yuni ngulon rono kok. Ngulon karene. Lah, Kene jane. Tarah akeh kok. Kelocorane gung kena kabeh, Din. yo nek anak 10 kilo yo enak. Iya. Kayak pomot di ndum-ndum lo ya ala kesel kendum. Wong kaya terasa kolam di kabeh no. Sakolami pirang kilo kae? Kayak nak
apa jenis sak kental enak. Sak kental piye piye. Ya sak kental kae. Wis duwe piro nek ke 20.000 wis muni ya wis. Ndak bodho oleh sak bak nopo. Lah lah. Wis Oleh yo akeh oleh. Jengki ya. Wong tarah kalene kedhik kula bendung. sak RT mangan lele. Bendunge gak nganggo anu tok no, jaring ngono tok. Damel bronjong malahan. Oh, bronjong. Nggih. Lah bete mancing gratis ya. Kan enten gratis to kuwi. Nggih, enten hadiah 1,5 juta. Saya tolong saya. Gede kok ndi ya, Man? Kok Mas Dibjo. Oh, Mas Dik. Yo, Ki aku melok ning kene anjing. anjing. Iya anjing. Kuwi jelas nek sing mancing ya akeh. Kata wong RT 26 meh sedaya lho. Iki terutama iki. Ki oleh akeh ora weh? Oleh, tapi gak oleh duit. Gak oleh duit. Gak oleh sing oleh Pak Kuto. Yo ora apa-apa kok kowe ndak welok-welok. Lah terus yo ning jero banyu kok. Jane meh kena, tapi pedot. Neh ngono kae gelem weh. Ya gelem ae. Rezeki matur suwun. Pak RT mangan lele kabeh Ambune ambune. akun gak to? Alah lah, pengrusuh ya. Oleh anu kok wonge. Oleh 100. Oleh 100. Oleh 100 ya wis akun. Lah wakah kaya timbu. Iya, akeh kabeh. Bae wong gandu barang enak ya, Din, semancing. Enak, nganti kecil barang. Lah lek wal barang Ki ngere infone telat. Nggih. Yo tarah digawe ngono kok. Nek infone jok esuk no alalah. Sing Ya, kakean teko wong no. to. Ayo ben sangkutan kaya anu wong manjer layangan wae. Kudune dianu ya. Dijamin kuwi gede. Mboten, pokoke dilos. Tunggung kabeh pangkulan ngene. Ben dilos nika. Ana sing ngadeg, ana sing lungguh ngono kene. Ya wis bro sak merahe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.